dijelak-jelek, bengak-bengok. Wonten keadaan menapa Kang? Ngertenono Yayi. Wektu dina iki ora tus semenanjung ilang dibladat mawon. Ora tus semenanjung. Kanggo Rat Kalyamat. Saderengipun wo Ratu Semanjunganes. Wonten ing panting Jepara niki wonten tamu saking Demak napa boten? Ora ana. Boten wonten. Kawas hadirin Yai Penangsang. wonten tamu saking Demak napa boten? Ora ana. Kanggo kula menika nyuwun pirsa kalian kawas hadirin. Boten panjenengan. Monggo. Jenengan menika kemak-kemak ngidaki payek ora pokok. Jadi sampeyan lanang kuwi. Aku mau nek pipis yo ngadeg. Ngadeg. Lumrahe wong pipis ngadeg lak lanang. Lanang. Lah iya kuwi aku lanang. Wonten tamu saking Demak napa boten? Ora ana. Ora ana. Oh panjenengan watu men. Wong niku nyuwun pirsa kali Kang Mas hadirin. Boten panjenengan. Panjenengan menika Sunan. Iya bener ya. Panjenengan ngertos wedinipun Sunan. Yo mesti ngene. Menapa? Sunan saka tembung sunabi makna kriting putih wae kawero. Sunan iki kudu Jujur, ora entuk. goroh utawa ngapusi, Yen ngapusi besok. kecemplung neraka. Jujur. Ya jujur. Yen abang, Diunekke abang, yen ijo. ya diunekke ijo. Jujur. Jujur kok. Wonten tamu saking Demak napa boten? Boten ana. Wonten tamu saking Demak. Ana Yai Penangsang. Sinten tamu? Tamune kuwi jenenge Joni. Joni kuwi entuk kabar ceweke lara. Bali ning Demak. Terus dipresakno bar disuntikno, saiki bali ning Jepara meneh. Dadi tamune menika Joni. Saestu. Iya. Joni apa sih? Udin. Udin padha duwe cewek diingi diterno balik. Saiki balik ning Jepara meneh. Udan-udan lho sing ngeterno. Dados tamunipun kalih. Joni Karo kali Udin. CS kentel kuwi. Yes, kendel. Dadi Padha duwe ceweke. bebarengan terus. Bebarengan ceweke Joni lara diterno dipreksakno, nek ceweke Udin diingi bar diterno udan-udan gimis. Saestu. Panjenengan menika Sunan. Sunan iki ora itu ngapusi. Iya. Besok yen mati bakal kecemplung neraka. Yen ngapusi. Iya. Udin napa Joni? Udin Karepet Joni. Yayi Penangsang. Mas. Lho kula aturi goroh mawon kok boten purun. Rasa uga penak iki. Kula aturi goroh kok boten purun panjenengan. Kanjeng Ratu, krungu to kandhane Penangsang, aku kuwi Sunan ora entuk goro. Dosa Kanjeng Ratu. Nanging goroh kagem kabecikan menika boten dosa. Nak udzubillahi min dzalik. Goro kanggo kebecikan cek ora jenenge goro tetep dosa. Nanging Kang Mas, pejan mangertosi ki Mbak, yen antarane Penangsang lan Karebet menika selawase dening nabi akur. Yen pejan kula aturi goroh kemawon boten purun, yen ngantos sak tengahipun wana, sami bentak sirah, adu jotos kados pundi. Ya bene to lanang padha lanang gelut terus lumrah. Kok bene pripun? Rentene perkawis menika ingkang jalari panjenengan. Monggo piyan pisah antarane Penangsang lan Karebet. Aku kon misah wong jotosan. Nggih, Wedi Kanjeng Ratu. Moh, pripun wedi? wedi. Lha panjenengan iki lanang apa banci? Mau Penangsang tekok lanang apa banci? Sampean yo tekok lanang apa banci? Kandhane nek pipis ngadeg kok. Iya. Nggih. Glegere nggih lanang, ragane lanang. Nanging atine kaya banci. Muga mboten purun. Moh, Oh, nggih pun. kok kon misah wong gendut. Allah. Astagfirullahaladzim. Rentene panjenengan mboten purun pisah, monggo.
Kanjeng Ratu Kondara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang Mas Penangsang. Arepet. Kula ngertos anggenipun panjenengan lumampah sumengko pengawak bojo. Kados wonten perkawis ingkang kedah panjenengan rampungaken. Pancen ana wigati. Ana ing panti Jepara. Aku pengen ngerti. Mentas saka ndi? Saking panti Jepara Kang Mas Penangsang. Saka panti Jepara. Manjing. Yen ngono kowe ngerti kahanan ana ing panti Jepara. Wonten kedadosan menapa Kang Mas? Ora ngerti. Panji. Ratu Semenanjung ilang. Kang Mas Penangsang. Redining panjenengan lan kula pinangka wedrah wonten ing Kasultanan Bintoro Demak. Wedal menika Ratu Semenanjung Anes monggo sesarengan dumateng kula. Ngupadi sinten sejatosipun tiyang ingkang bradat dumateng Ratu Semenanjung. Ora usah ndadak digoleki. Mergo aku wis ngerti dhewe sapa malinge. Sinten Kang Mas? Kowe dhewe. Kula niki kepengin ngertos kanthi dasar menapa ngantos panjenengan ndakwa dumateng kula. Kowe kepengin ngerti dasare. Mergo Ratu Semenanjung iki ngasta layang Partisara. Sapa kakacondoan layang Partisara mengkone bakal dadi sultan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Ora moka. Yen kowe milih dadi sultan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Sak gluguting kolang-kaling rambut Pinoro Sewu boten wonten seratan manah kula. Kula kepingin jumeneng sultan wonten ing Kasultanan Bintoro Demak. Kedung kang jero kae bisa dijajaki. Gunung kang dhuwur kae bisa dirambati. Nanging durung ngerti atine menungso. Yen kowe milih dadi sultan ana ing Kasultanan Demak Bintoro, iki nempuh bebasan cecak nguntal empyak cepul gayoh lintang. Cepak urunge angel kakone. Iki kowe. Mergo kowe iki sapa? Kowe iki mung anake Saki Kebo Kenongo. Sapa Kebo Kenongo kae? Kebo Kenongo kae wong desa Kesa-kesa. Mangane sego telo. Yen turu gelaran kloso ngidak lemah keblegong telok. Iki wong tuamu. Apa gaweane wong tuamu? Nyunggi keranjang, nyengkelang aret, ngetotke buntute luku. Iki wong tuamu. Kok kowe milih dadi sultan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Ning beda yen Penangsang. Menawi panjenengan kados pundi Kang Mas Penangsang? Penangsangi putrane Rama Hadipati Suryawiyata. Sapa Rama Suryawiyata kae? Rama Suryawiyata iki putrane Eyang Babah Patah. Kitu rastos Penangsang pantes dadi sultan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Kang Mas Penangsang, monggo sarengan dumateng kula mbuka lembaranipun sejarah ingkang sampun kauri. Nalika Praja Majapahit tasih kencar-kencar pindho gayuh kencana rukmi dipun asta
Sang Prabu Brawijaya gadah turun kalih Ismayawati lan Ismaya Sekar. Ismaya Sekar kadhaupaken dening Jaka Sengara, nggih Bajul Sengara. Kapara mapan wonten ing bumi Pengging katelah Pengging Sepuh Handayaningrat. Pengging Sepuh Handayaningrat gadah turun kalih cacahipun Kanigara lan Kebo Kenanga. Redining kula menika anakipun Bapak Kebo Kenanga. Mboten ketang sak propiranipun kula tasih kalih betan darah biru saking Praja Majapahit, Kang Mas. Iki Kasultanan Demak Bintoro, Pak. Dudu Keraton Majapahit. Keraton Majapahit wis berubah. Wis rata dadi lemah. Mula saka kuwi enggal kondo ana ndi Ratu Semenanjung mbok singitake. Kondo Guru waleh napa malih kula mboten mangertosi perkawis menika, Kang. yo. Maling iki ora bakal ngaku. Maling kae gelem ngaku pakun jaran kae kebak. Maling gelem ngaku. Iki yen wis dikebuki lagi gelem ngaku. Ing semu panjenengan boten rena ing penggalih menawi panjenengan mangertosi dumateng kula selaginipun cacing mawon dipidak mugil napa malih kula niki menungso tasih jangkep pancandriya kula menawi panjenengan ngidak rasa dumateng kula badhe sabela dumateng diri pribadi. Dadi kowe wani Ing menapa wani karo aku tak teter sepiro kadayani. Ampun bisa. Maju. Iki menangsa. Innallaha ma'asobirin, ya sabar. Innallaha ma'asobirin. Boten wonten pirit-pirinan. Panjenengan Sing kenceng Kanjeng Ratu. Bob. Kok malah sing kenceng Kanjeng Ratu. Bepene Ambo Ratu kali nyamat menika garwane sinten? bojoku. Lah panjenengan menika kados pundi? Lah kok malah ngongkon sing kenceng. Ya bene to. Ngerti nek Kang Mbokmu kali nyamat kuwi bojoku. Lah Aku sing duwe meneng wae, kowe ora duwe kok petentang-petenteng. penentang Kodhok ditaleni. naleni kowe kuwi. Udur tapi jeblok. Niki mboten adil. Kok ora adil? Mboten adil. Anggen panjenengan misah niki mboten adil. Ana sing cedhak kok milih sing adoh. Dadi saka rumangsamu nek kene aku tumindak ora adil ya. Nggih. Mergo padha-padha misah ana sing cedhak kok milih sing adil. Nggih. Ana yai penasa kok milih yai karebet. Ya wis yen ngono, aku ka pernah tuwa aku bakal tumindak adil. Intine yai karebet wis tak rangkul, wis tak pisah saiki gendhes sliramu kene tak rangkul. Boten. Terus Ayo to arep dirangkul Mbak Yumu kok. kula niki dipun rangkul kalian Kambok Ratu kali nyaman. Iya. Penangsang dirangkul wong wadon sing turu mukrimi najis pukul adoh. Bener ya. Najis sampean Kanjeng Ratu. Oh, panjenengan iki kok. Ajeng ngrangkul ajeng gandeng niku mboten najis. Jalaran yai karebet menika kadang kalian kula. Sedulur ya. Sedulur. Ya bener sedulur ya ora najis to yai penangsang. Ketuk elok. Dulur najis pukul adoh yang ngono. Panjenengan sumingkih. Kula bacutake. Maju. Ayo. Yai penangsang ina Muhammad Sobiri Kanjeng Ratu. Pripun? Gone karebet cekel lebokno. Mangkirin. Panjenengan menika atus pundi? Begini. Konggone karebet lebokke. Napa sing dilebokke? Gone karebet cekel lebokke pusaka kuwi lho ya. Sampun kula lebokke Kang Mas. Wis kok lebokno. Malah nganti nyuwara. Suarane piye? Bles. Lha ya.
Lajeng lan apa? Lebokke pusakamu. Ben nyuara kaya ngene karebet. Suarane piye? Ngono mah blas blas blas. Ayo ta. Lah aku pusakamu tak lebokno mak. Ben nyuara lho. Coba balik mulai. Mak, Coba balik mulai. mak. Boten sah dilebokke. Kula saged lebokke dhewe. Hati-hati lho. Lo. Blas ya. Kyai Penangsang. Iye. Niki mau napa? Kok nganti sliramu bojo nglawan Nyai Karebet kapora bedak sirah koyo ngene. Ki menapa ngantos kula menika bendak sirah kali Karebet. Awit Karebet Jawa Tinggir niki meradat Ratu Semenanjung. Dadi ilange ora terus menanjung sliramu dawuh kelawan Nyai Karebet. Nggih. Sampeyan do sawetara tak takonane. Nyai Karebet. Kan Mbok Ratu Kalinyamat. Apa bener sliramu sing nyidranane ora terus menanjung? Sumpah demi Allah kula mboten tumindak nista ingkang kados ngaten. Ya wis Boten enten malih niku kaku Panggo. sabar. Ngene lho Yai. Wong dakwa tanpa bukti iki kleru nganggo banget. Saiki ngene wae. Ridene pujine pemerintahan Piara ing Kasultanan Demak Bintoro. Saiki bebarengan kalawan Kambo nyuwun pengadilan bab ilange Ratu Semenanjung. Bener Kanjeng Ratu. Monggo kula dherek. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Gandeng sing kenceng Waalaikumsalam. Dadah. Sing kenceng Kanjeng Ratu. Dadah. Ketuk telo bento. Masya Allah, wong tua kok diarani bento. Ketuk garwa panjenengan menika gandeng renteng rangkul rangkulan wonten pengarepan panjenengan. Lah kok malah panjenengan dadah sing kancang. Ora bento niku. Lah aku mbok kon piye? Kadhaipun panjenengan menika nesu. Piye? Nesu, Aku nesu. ngamuk. Nek aku nesu, aku ngamuk lawan Mbak Yung Ali amat. Nggih. Yo nek aku dipegat piye? Siapa bayi? Sing ngeloni aku sapa coba? Kang Mas, Samangka wanci udan, atis Yai. Nggih. Limprahipun tiyang megat niku tiyang kakung. Boten tiyang wadon. Saikine umume kuwi sing megat kuwi wong wedok. Lah kok saged? Wong lanang ora dikoyok buak kok omah dipegat sing wedok kok. Saestu. Iya, Zaman sakniki jaman saiki wong lanang ora dikoyok dibuat ngatut. Iya. Nah iya, nek wis lumrah to, Nesu. wis ora usah geger to. Lho kok boten saged niku? Mbak Yumu kali nyamat kuwi tak ibaratake pager klaras. Pager klaras. Iya, pager klaras nggo magriwine, Nggih. dibrosoti pitik, dibrosoti mentok, sok kala mangsane ya manuk barang, manuk dikuku mangan wineh lho ya. Kuwi angger keterak angin balik. Siapang bayi. Bojo padake pager klaras panjenengan menika. Wis to rasane. Telepone wedhus. Manuk. Lah iya manuk Ana angin balik meneh. balik. Niku garwa panjenengan. Wis to rasa ribut, wis ra ribut ayo. Silan apa? Tak gandeng to. Karebet digandeng Mbak Yumu, kowe tak gandeng aku, padha adile. Ayo to. Boten sah dikon gandeng. Masya Allah. Dumateng Rama Kalijaga Sultan Paridawuh. saha penyanipun Rama Jafar Sodik Kanjeng Sultan, ngantos panjenengan sekalian teng parikedah sowan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro jalaran badhe kula ajak musyawarah jalaran wedal sakmenika Demak Bintoro kasaputing mendung anggen danu kenjalari Hadipati Panarukan Tunggul Wulung ngantos perang ageng
katuran preksa. Wedal sakmenika tumenggung Probosemi dados bandan wonten ing Kadipaten Panarukan. Mila kanthi menika sawetawis wedal kula titip kasulan Demak. Kula pribadi badhe jumangkah wonten ing Kadipaten Panarukan. Selera dalem tak aturi lenggah. Arep tindak endi? Badhe tumuju wonten ing Kadipaten Panarukan pinanggih dumateng Tunggul Wulu. Lho kok kane ngoyo temen. Ing ngatasé Selera dalem iki salah sawijining pangarsa negara minangka Amiril Mukminin ana ing Bintara Demak. Lho mung perkara Adipati Penarukan wae kok nganti genjot saka palenggan. Rak saru dinulu to. Napa kula cakap mendel Rama Kalisa? Prayogane ayo bareng-bareng diklumpukake. Para punggawani negara ing Kasultanan Bintara Demak apa meneh para ulama. Diajak bareng-bareng musyawarah prayogane kepiye. Ora banjur Selera dalem genjot saka palungguhan arep tumuju ning Kadipaten Panarukan. Malah saru dinulu. Yen aku ngarani yen bisa sawetara tak aturi sabar luwih dhisik. Napa kados ngaten Rama Japar Suti? Menika leres Sultan. Selira dalem ampun kekes ing penggalih. Wong tuwa tak melu urun-urun rembug perkara perang Penarukan lan Demak. Kula niku nggih melu gumun. Sepira to kekuatane Kabupaten Penarukan iki? Kok wani-wanine merangi negara Demak? Mongko yen ditaker kekuatane ora ana sepira-piraning negara Demak. Panjenipun kados Mula nganti Penarukan kok wani gecak perang ning Demak. Iki yen ora ana dalange langka sengara. wonten dalangipun. Bener. Sinten? Dalange yo Kiai Demak dhewe. Mongko Demak niku pendane glubu sing kesusupan kuyung. Kiai Demak niku ana sing tumindake bluluk-bluluk dukang. Nek ning arep ndingkluk ning mburi bangkang. Niku wali sing boten akur karo kancane, wali sing nyelenek, wali sing turun saka Mojopahit, ya kuwi dalang. Nuwun sewu Sultan. Iki kepareng aku tak mangsuli ature Sunan Kudus. Terus Kados pundi Kang Kali? di cilike kowe ndakwaku. Lho. Kula niku mboten ndakwa. Dadi wong ya aja gampang krasa yen ora rumangsa. Coba nek sampean krasa. Kok ora ndakwa iki kepiye coba? Pinceti siji mbaka siji. Wali ing tanah Jawa. Sing turastus wong Jawa trah Mojopahit sapa? Sampean Nah, gedhe cilike kowe ndakwa karo aku. Dadi menungso kok seneng suudon. Dus. Mbok ya husnudon. Kowe ndakwa. Yen aku ndalangi wong-wong penarikan. Terus dasarmu apa? dasare maton. Mergo Tunggul Wulung iki kepengin balikke Kajayan Mojopahit. Perkara kuwi. Negara Mojopahit wis rata karo lemah. Punjering pemerintahan mapan ana ing Bintara Demak sak surute. Negara Mojopahit. Nalika Eyang Prabu Brawijaya arep ninggalake Praja Mojopahit nganti kapangkas rikmane. Dudu sapa-sapa king bisa mangkas rikmane kejaba aku. Mergo aku ngerti. Okeng para ulama king mapan ing tanah Jawa padha ngepinginake punjering pemerintahan Islam ing Demak. Dudu Sunan Kudus, dudu Sunan Mulya lan liya-liyane. Malah kapara sing dadi senopati Demak mbiyen ana loro. Kowe karo Sunan Mulya. Bener. Nek Sunan Mulya pinter,
Rubuh Majapahit sing diboyong iki pusaka sing ampuh. Gaman sing ampuh sing diboyong. Anek kowe sing mbok boyongi apa randane Prabu Brawijaya. Lho wis tuwa bareng kok mbok arah iki arep mbok arah apane? Jajal. Senengane buka wadine kanca. Yen aku kepengin balekake kajen Majapahit tangih nganggo lamun. Mergo ngadeking negara Demak aku nyengkuyung. Tapi yen kowe ndak waku ndalangi wong-wong Majapahit kuwi kleru. Kakang Kali, Kepiye? kula niku dereng percaya. Mongko kapitayane wong Islam niku sumpah yen sampeyan bener-bener mboten ndalangi Bupati Tunggul. Sampeyan nggih kudu sumpah. Dadak nganggo sumpah barang. Yo nggih, wong Islam. Ben percaya kabeh para ulama ing Demak ora ndak waku dadi dalangi wong penarukan aku bakal sumpah ana ing ngersane Kanjeng Sultan. Sultan, Rama Kalijaga inggih. sineksenan kabeh para dewaning ulama. Aku bener-bener ora ndalangi wong-wong penarukan. Hak demi Allah, aku ora dadi dalangi wong penarukan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyamat Si Parido. landang slira hadiri. Inggih kula. Kok kadingaren sowan ana ing Demak Sari Bukit. Ana apa? Badhe matur Rama Sultan. Bilih wedal sak menika 200 menanjung anes saking kanthi jempol. Ora senajan Wonten dalem sewu Paman Sultan benangsang perkawis icalipun 200 menanjung. Panjenengan ampun was lan sumelang. Awet menapa, Pak? Maningipun sampun kula pikut. kalamun pandum sing nyolong wong ratu si menanjung wis kapikut. Ngopo ora diunggahke ana ing pendopo? Sampun, Paman. Endi malingi? Karepet Jawa Tingkir. Sang, Nggih. baleni sing banter sang. Sopo malinge sang? Karepet Jawa Tingkir, Guru. Na'udzubillahi min dzalik bet. Udan bledek aku ora kaget. Ana mriyen jumlah gerak ora gemeter. Bareng aku krungu nek kowe dadi maling. Jantungku arep coplok bet. Iku ora salahmu dhewe. Biyen kowe ngaji ning Kudus. Fatihah ae urung bener. Apa meneh ayat kursi nek apal. Kowe minggatmu umpama ning Bonang apik mergo kiyaine Bonang kuwi ahli sunnah wal jamaah. Kowe dadi murid yo mesti murid sing becik, dadi santri yo sing pinter, dadi yo bocah sing soleh. Lo minggat kok keliru. Minggat kok ning pondok pesantren Kadilang. Apa kowe ora krungu bet? Sapa pimpinane pondok pesantren Kadilang? Kae dongkolaning begal, dongkolaning maling, dongkolane genthuk. Mula kowe ora pinter nyantrimu, ning pinter olehmu dadi genthuk. Wes. Omong kok delonyar kaya bocah motok. Karepet kleru nggone nyantri. Kleru. Mergo nyantri ning Kadilangu. Sapa to pimpinane pondok pesantren Kadilangu? Dongkolane gento, dongkolane bajingan. Aku tak takon jajal Wangsulana. Sing diarani dongkol iki apa? Leren. Jal, sing diarani dongkol iki apa? Leren. Len. Cara menterenge mantan. Iki
Dongkol lurah, Leren dados lurah. dongkol camat, Leren dados camat. dongkol santri, Leren dados santri. dongkol maling. Leren dados maling. Leren gone dadi maling gelem tolabul ilmi, gelem golek ngelmu, gelem ngaji. Gelem nindakake syariat, gelem ngibadah. Dadi napa? Santri. Kaya sapa? Panjenengan. Matur nuwun. Ning nek ana santri kok leren, santri kok ndongkol, wis lali ngibadah ninggal syariate. Dadi napa le? Maling. Kaya sapa? Guru kula. Sang, Nggih. lho kowe ngewangi aku apa kali Joko? Aku gurumu kok anggap. Nggih iki wae panjenengan. Lah kowe kok aku warani maling. Mboten maling-maling kalih kula. Karo meneh. Apa kabeh maling kuwi elek? Elek. Ora bisa. Mergo maling kuwi ana perangane. Siji, maling pesti. Sing diarani maling pesti, arep nyang omah tumpukane bondo donya, dasare maling ya tetep nyolongan. Iki maling sing pesti. Keng ngangka loro maling sing ora pesti. Maling mergo kepepet. Keng ngangka telu maling berbudi. Maling sing nyolong bondo donyane punggawaning negara. Didung-dungke marang wong cilik sing butuhake. Keng pungkasan maling priyayi. Maling kok piyai. Ora Wonten enten. Lah nggih. Aku tak takon, lu mere maling iki gawanane apa? Linggis. Yes. Bendo. Golok. Nggih niku. Lah nek maling priyayi ora sanggo bendo, ora sanggo linggis. Lah ngangge napa? Pulpen. Oh, lho. Mandatangan triliunan rupiah iki. Korupsi naminipun niku. Korupsi nak wong gedhe sing ngarani, nak wong cilik wis gento ngono ae. Kowe ndak kuwo karebet sing nyolong ratus menanjung. Nggih. Disuwunke pengadilan. Iki Pengadilan iso ngadili yen patang perkara jangkep. napa kemawon? Iki syarate ya. Nggih. Siji ana pandakwa, Pandakwa. loro ana kadakwa, Pandakwa. telu bukti, Nggih. papat ana seksi. Nggih. Pandakwa Kula sing dakwa kowe. Kadakwa sing didakwa karebet buktine 200 menanjung. semenanjung banjur seksine sapa? Seksen dhewe sang. Perkara ben ben rampung karebet ben cukup. Laras. Kula piyambak seksinipun. Mbok sekseni dhewe. Nggih. Gus, aku tak takon. Ning pengadilan ana wong dakwa kok ngerangkep dadi seksi iki sah apa ora? Sah. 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 Wis. Yen kaya ngono, mengko perkara iki bakal tak surake pengadilan. Nanging sadurunge aku ya arep nyuwun pengadilan dhisik karo Kanjeng Sultan. Kowe tiba nomor 2, ya. Sultan, Inggih, Romo Kalijogo kados pundi? sowanku aku arep nyuwun pengadilan. Ngenali bab menapa, Ro? Ana ing kadilanmu ana kedadian sing ora nyenengake. Aku duwe santri pirang-pirang. Nggih. Mung siji sing cacat rupane ala, mlakune pincang, omongane bisu. Santrio. Wadon. Lho kok iso meteng? Malah meteng. Meteng. Lah saya tengi sini. Bareng tak takoni, sing ngetengi bocah iki. Mulaku njaluk iki dihukum sing sak katok-katoke. Walah. Mangkir yen kakangan. Ana apa? Lho sampean kok ndak mau nek aku ngetengi santri. Lho seksine sapa? Seksine aku dhewe. Monggo pranatan hukum negara. Heeh. Pandak wong ngerangkep dadi seksi. Kuwi ora sah. Dadi wong dakwa ngerangkep dadi seksi Ora sah. ora sah. Nek ngono karebet didakwa penangsang, sing nyekseni penangsang dhewe, pengadilan ora iso ngadili. Dipun sahke kemawon. Romo Sunan. Yen kepengin disahke, Nggih. gurumu uga melu mlebu hukuman. Mboten napa-napa. Sang. Nek karebet dihukum nyolong parti sorok, ora apa-apa. Nek nganti aku dihukum dileboro pagundaran, lu ngisin-ngisini. Aku kiai kok didakwa merkosa bocah wedok. Panjenengan aje. Wedi, Ing napa aje? mengkone dilebone pagundaran. Wong merkosa wong kuwi diremason sang. Batalno ae sang. Siap, Batalno sang. Pun badake kemawon. Eh? Dipun jabel. Lah
ngendikake guru kula. Mundak kirim Joko masuk. yen kaya ngono. Lah wong nyenengi kok milih sing pincang, bisu, elek sisan. Ngono kok malah dipilihno santri sing elek pincang bangetan saiki. Mula kuwi Sultan iki kepareng slira dalem wicaksana. Perkara iki durung ana kerampungan, slira dalem utusan wae marang para wedrah. Sapa kang bisa ngundurake siji Ratu Semenanjung angka loro ngluwari bandane Probosemi mengko ganjaring kang marwati. Karebet lan penangsa. Nggih. Wektu dina iki Probosemi dadi bandan ana ing Kadipaten Panarukan. Mula kalabukan slira sepisan bisa ngundurake Ratu Semenanjung kang angka loro. Baline tumenggung Probosemi uwal saka Nara Prasangka. Assalamualaikum. Nyuwun pamit tambahing pangestu. Iya, karebet sing ati-ati. Ngaten iki. Nyuwun pamit tambahing pangestu. Wong tuwa mung ndongake muga-muga bisa kasembatan ing welinge. Wong tuwa dieling-eling tetep lumaku lembah manah. Kados ngaten. Ya. Nyuwun pamit tambahing pangestu. Nyuwun pamit tambahing pangestu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sultan, Romo Kalijogo. yen ana kepareng dalem, aku tak nglapati lakune bocah. Ngaten nggih, ingkang katos-atos. Nyuwun pamit. Assalamualaikum.